Restoran Centopot do seneng-seneng. Ning kabeh iki rak ya wis ana gilir gumantu. Leres ndak ya? Rek ya wis ana bagiane dhewe. Iji. Ya aku jane ya seneng banget kok piye. Oh, apa meneh kowe kabeh iki mau gone gawe lakon suka? Ya siji wae ora ana sing muci wani pendhale. Pancen aku ing pepungkuran. Setuju kalau wau namun kagem panjeneng ngundoro. Matur nuwun yen kaya ngono. Nanging rak ya kewajibane pancen wis rampung to yo. Setuju kewajiban para abdi sak menika sampun rampung. Namun nenggo rawuhipun panjeneng ngundoro, menawi sak wanci-wanci badhe ngersakaken menapa kemawon, sedaya sampun sumat. Matur nuwun yen ngono. Sogir bisa mundur ke putraku Pembawati bakal tak jodoh lagi Bapak Sumo. Romo, kalau badai paring sedaya kaum lo berkais meniko sinten ngertos mangke wonten salah satu gale kaum lo penjenengan engkang sayembara meniko. Kaya ngono iki. Kono-kono iki dhewe ora iki Bapak Sumo. Sek. Kono katon ukuran ya.